Dino sudah dihadirkan terspesial buat teman-teman Karang Taruna dari Bedali. Saking para langgah pertama yang kita hormatan kados-kados wonten adi coreng yang langkung wigati wedal waksul dumateng Bapak Pangandani Woro. Duun matur nuwun. Injih. Matur nuwun dumateng keluarga campur sari satu hati. Yenipun para sepuh sesepuh para tamu sampun tungkap tetuwanci paripurnaning pargian kalenggan menika. Namung saderipun maligi dumateng sedaya rencang manten menika supados sumene sawetawis mboten pareng kondur yin. Saderengipun mangke foto kalian temanten sarimbit. Mugi sabar sawetawis. Injih senajan sebagian mboten sabar niki. Injih sampun tungkap titiwanci paripurnaning pargian kalenggan menika. Kunjuk dumateng piyinipun Ibu Lisa Ernawati sekalian kepareng jengkar saking palenggohan tumuju wonten ing Sasana Putrasa kepareng hangandi temanten sarimbit tumuju wonten sak ngajeng kapura winangun ingkang sabar lutang kepasta nguntapaken konduripun para kulawarga. Injih kanthi jengkaripun temanten sarimbit lampahing tata cara pargian kalenggan siang punika ngancik sonten paripurna. Sepisan malih kulawarga piyambakipun Ibu Kanthi ngaturaken kuing panuwun dengan tanpa pepindhan injih awit karuan panjenengan sedaya ingkang sampun jurung pandonga. Sedaya kekirangan kalepatan keluarga piyambakipun Ibu Kanthi mawantu-wantu nyuwun ageng isih pangapunten saha kula ingkang kepareng ngaturaken lampahing tata cara nglenggana tasih kathah kekirangan saha kalepatan mugi diagungna pangaksama. Konduripun keluarga saking Bedali ngaturaken sugeng tindak mugi tansah pinanggih kawilujengan sowang-sowang. Jengkaripun temanten sarimbit tansah runtung-runtung kang rerentengan. Bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inggih saparipurnaning keluarga saking Bedali Kondur mangke temanten sarimbit kepareng lumebet malih dateng dalem pahargyan saperlu foto pangeston saking rencang-rencang kerja menapa dene keluarga ageng Ibu Kandi mangke monggo kasemanggaken sedaya terah Mbah Hastawiji mangke kepareng foto saringan kalian temanten sarimbit kalajakan mangke sedaya among rawuh monggo temanten sarimbit kepareng wangsul malih dumateng sasana Putrayasa saperlu foto saringan kalian rencang-rencang kerja menapa dene keluarga ageng Ibu Kandi